Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Amma ba'du. Sekarang kita mau sebagai lain tentang guru-guru kita yang kangen kita niki tentang guru-guru kiai atas nama Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mungkin ngaji kula mek sampeyan saya boten salah milih guru. Aja sampai keliru milih kiai. Nek kapan keliru gurune senengane tukaran, santrine tambah. Nek gurune seneng ngebom, akhirnya dadi wong radikal. Mulane wong guru iku akeh, kiai akeh, sing ati-ati, aja angger ngaji. Nek keliru anak-anak sampean kali kula mboten karu-karuan. Sing hati-hati anak kudu ayo diterno, diantar dadi masyarakat keluarga sing barokah fitine wa dunya wa al-Fatihah. Shiratal mustaqim, shiratal ladzina kegiatan Madinatul Hikmah Senin jange terakhir sakit sampeyan dari akan insyaallah mboten lepat nangke ditugane Kiai Haji Muthalib saking Wonoayu. Aja setengah 5 jam 4 wis teko mriki nggih. Yang sama aja sampai pengajian ngaji niki aja sampai guru niku teko sik aja. Ati murid teko, gurune teko, ngoten nggih. Sampeyan ngeten iki wis ngaji khusus, duduk ngaji umum. Nek ngaji umum niku salah bener dijarno ae. Nggih. Nggih. Ngoten mriki sampeyan ngaji khusus, ngaji dibina, dibimbing. Nek keliru dikandani aja ngomong, manut kudu. Nek sampeyan gak ngaji ngeten iki, teko kari, teko dhisik dijarno wong kancene gak khusus. Ngeten iki khusus. Angkene jam 4 insyaallah dugi Prasakti sampeyan pun dugi mriki. Menika nanten ngoten dinten tanggal pinten? Nah, nanti umi gitu ada mi terangan mi. Entah tenggene Mbah Ampel tanggal pinten? Tanggal 19 nggih. Keranten biasane tanggal 19 ten Ampel iku nggih lanang wedok saged. Cuma bisa tasik bis sederhana nggih. Cekap yang pinten Bu anu? Cekap yang pinten? 36 nggih. Pak Jarwo cekap yang pinten? 36 nggih. Bisa cekap 36, jadi nanti sebelumnya harus koordinasi dengan Bu Anna yang Klanting nggih. Nanti sing Wonosari koordinasi dengan Bu Nai supados mangke aja sampai napa? Aja sampai kelebihan, ya aja sampai omplang-omplang, ngoten nggih. Harus dekat, jangan sampai tanggal berapa tadi? 19 nggih. Rabu jam 4 sampun berangkat nggih, jam 4 sampun setengah 4 mumpun standby iki. Pun dititeni lajeng enten kegiatan malih majin anak-anak niku nggih, anak-anak sampean kali kula nggih. Dadi nek wis tergabung ten MH ngeten iki, anak-anak sing ngajing niku nggih anak kula, nggih anak sampeyan, nggih. Ayo dimong, ayo didongakno, ayo didukung. Nanti
Hari Sabtu tanggal berapa nak? Hari ke Wonoayu loh. Buka bersama itu. Hari Sabtu tanggal berapa? Dek 22. Hari Sabtu tanggal 2 niku ngadakan buka bersama teng Wonoayu. Keranten mriki mboten cekak sehingga tenggene Wonoayu tenggene adik kula dilatih nggih. Jenengan muga sampeyan dongaken lancar sedaya barokah sedaya sampai titik akhir. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Suratul ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nggih, Al-Qur'ane disemak kados biasane. Kapan-kapan nek kurang mantun riyaya, tolong Pak Makin nggih ditumbasaken Qur'an ini. Ditumbasaken kurang 10 tukokno 10 diladeni mawon nggih insyaallah. Juz 19 surat Asy-Syu'ara. Pun dititeni tujuh niku. Surat Asy-Syu'ara juz 19 ayat kaping pinten? 28. Qala rabbul nggih. Disemak dirungokno kali dititeni sampai belajar, kula nggih belajar. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rabbul masyriqi wal maghribi wa ma bainahuma in kuntum ta'qilun. Qala la in ittakhadta ilahan ghairi la'aj'alannaka minal masdunin. Qala awalau ji'tuka bisyai'in mubin. Shadaqallahul azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rabbul masyriqi wal maghribi wa ma bainahuma in kuntum ta'qilun. Qala in ittakhadta ilahan ghairi la'aj'alannaka minal masjunin. Qala awalau ji'tuka bisyai'in mubin. Shadaqallahul azim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, berketepatan hari ini hari yang ke-17 ya, dari bulan Ramadan. Ramadan terbiasa berumur 29, masih tahu 30, tapi biasane akeh-akeh iku mek 29. Mula niku jamaah Madinatul Hikmah MH mpun ngantos derek-derek nek mari 10 dina moro entek, moro ka ibadah, moro ka traweh, moro ka terus Quran ojo sampe. Iki kesempatan kanggo ngrobah nasibe menungso sedaya. Nek gelem manut kali Allah poso mendhalekno nafsu. Cero mangan niku kebutuhan. Ngombe ku ya kebutuhan. Masih dilatih gak mangan sedina ya gak mati.
Mulane aja pisan-pisan aku luwe mesisan nglakoni haram ae, aja sampe ngono. Niki dilatih kali Allah. Delok kon masih gak mangan sedina. Masih luwe gak sampe mati, aja sampe gelek barang sing gak halal. Aja putus asa ngamuk-ngamuk, gak gelem sembayang-sembayangan pancet melarat kae. Gak ngaji-ngajian pancet gak duwe aja. Dilatih masih gak mangan sedina sampai sabulan mboten tilar donya. Tasih urip nggih. Nek poso tambah sehat apa tambah loro? Iya, tambah sehat. Ya. Dilatih sing biyen poso setengah hari saiki sedina nggih. Apa-apa gak oleh dilokno. Oh, kon wis gedhe kok setengah hari. Lah aku caket poso e. Wingan-winganane gak tau poso, Blok. Gak tau babas, setengah hari babas. Pokoke gelem belajar nggih. Niki wae ditekakno hafid niki hafal Quran niki nggih. Cilik-cilik niki. Hafal Quran juz 30. Lah ya hafal lah. Nah, sampean kali kula iku ya hafal Quran, tapi Al-Quran sing Fatihah. Jeje ambek Umi, nggih. Sampean kali kula hafal Quran hafal Quran hafal. Apa Al-Fatihah? Lho Fatihah niku nggih Quran. Sing bangga. Ono terjadi niki biyen ono wong sing wong tuane iku sugih. Terus kepingin anake iku maca Quran sampai hafal. Alhamdulillah keturutan anak ini belajar Quran hafal. Suwe-suwe menggo krana wong tuane iku sugihne dereng ngerti. Kok gak enak rek anakku hafal Quran tok. Engko ya apa nek kepingin duwe omah apik, akhire tek maneh. Wis diterusno tangga ngoten critane. Akhire anake ngapalno Quran maneh wis pinter-pinter, wong tuane seneng, terus kena bodho donya maneh. Ya apa engko nek wis rumah tangga. Lah nek kapan kok gak duwe pabrik gedhe, gak duwe duit akeh anakku ya apa dek maneh. Suwe-suwe kalah ambek kepingine eleke. Langsung anak sak bapake sepakat wis nek ngono gak usah nerusno ngapalno Quran ngoten critane. Bareng nekat wis gak malau Quran supaya engko entuk donya akeh mikirno padahal durung dilakoni sik wedi-wedi tok. Suwe-suwe pada waktu dhek negasno wis gak apal-apal Quran krana sen kepencut donyane wau. Dumadaan bengi ku turu dikei ngimpi anak sak keluargane niki rumangsane anak sing ngapalno Quran wau gendong Quran teng dodo niki diroyok kalih kancane ngono. Gak oleh-oleh diroyok mawon bareng diroyok niki wau Qurane kenek kancane diroyok akhire nglelir Quran sing nang dodone niku ilang kabeh. Maca bismillah bis maca alhamdulillah kaya kekunci sedaya keluargane ini. Mulane sampean kali kula ojo sembrono Al-Qur'an niki diturunno tenggene bulan Ramadan. Diji ngono, ojo sembrono. Nek anake wis seneng Qur'an ayo terusna. Engko sekolah ya apa Bu? Ya diatur. Iki ana les terus ya aja situk-situk longono nak aja les kabeh. Ngoten lho Bu nggih. Aja sampai wani jebol Al-Qur'an kepencut kaneh liyane Qur'an, aja sampai wani. Niki terjadi. Mula sampean kali kula bareng pada waktu ngimpi niku wau diroyok Qur'ane mbek kancane di akhire mboten saged ikhare ucul langsung maring lelir niku mboten saged maca Qur'an kaya dikunci ngoten lambene. Suwe-suwe angger wayahe mangan niku bareng biasa niku enak. Ayo nak mangan bareng
Anak sing wis apal Quran wau sing maca Quran sak dulur-dulure enak seneng. Begitu mari ngimpi niki kaya Quran wis gak kena diwaca. Ngoten niku sumpah. Kurang enak bae lawuhe iki denak nomor sumpah pancet. Akhire sumpah terus muga-muga mawon didongakno tobat nggih. Niki tasih urip tiyang critane. Tiyang tasih urip muga-muga didongakno tobat nggih. Seneng kali Al-Qur'an. Nah, wau jam sekawan lare-lare ngapalno Quran 30 juz niki nggih. Wis ngeringet iki sakno. Bon. Bismillahirrahmanirrahim niku sekedar fadilahe Al-Qur'an. Jadi masih nuzulul Quran gak oleh ngaji tok ya kudu ambek ngaji pengertian ngaten niki. Insyaallah nek sampean kali ngaji pengertian nggih rada lumayan. Ojo ngaji mari nuzulul Quran ngaji bae. Pak? Nggih. Mesti bimbing wong rada ngerti, kula iki rada ngerti ku. Oh. Kula iki rada ngerti apa ngerti? Rada aja gak oleh sombong-sombong. Rada ngerti. Bina sampean gak ngira disasarno. Mun sampean melok aku wis ojo sembayangan gak ngira. Mama sembayang sing apik, sing khusyuk, sing bener, sing enak. Dan enak. Telung ayat niku diwaca diterusaken majine Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Asy-Syu'ara juz 19 ayat kaping 28 leres nggih. Ayat 28 sampai 29 nggih. Bener. Sampai 30 nggih 30. Sampean semak ambek kula artekno genah-genah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala dawuh sapa Nabi Musa, Rabbul Masyriqi, pangeran sing gawe jagat wetan, wal maghribi, lan gawe jagat kulon. Wa ma bainahuma, lan barang kang antarane jagat wetan lan jagat kulon. Tasih nerusno ceritane Raja Fir'aun kali Nabi Musa. Dikai pasangan nggih. Dikai pasangan mesti ana bengi ana ana sugih ana bunga ana pasangane nggih. Nah iki yang ngono ana Fir'aun ana Musa. Pasangan mesti dikai. Ngono gak dikai kurang sedep. Nggih. Pasangan niku nek pinter ngeramut dadi sedepe. Nek mboten pinter ngeramut nggih pahit rasane. Malah sing pinter ngeramut mawon. Lah Nabi Musa itu dikai garapan Raja Fir'aun. Adik kandha ngene, Musa, lah penggelek pangeran ado-ado aku lho pangeran ngono. Raja Fir'aun walaun Fir'aun. Lagu pangeran kuwi lho on iso mateni iso nguripi. Alah iso mateni iso nguripe gampang. Kon rene wong loro. Akhir sing situk dipateni lho mati. Sing situk urip lho urip. Aku iki pangeran Musa. Alah lah kok ngono. Lah nek ngono arek bayi iso nek nguripi mateni model ngono. Wes nek ancane kon sik gak kena tak tuturi tak kandhani. Saiki pangeranku lho iso ngetokno srengenge teko jagat wetan. Nek kapan kok islep nang jagat kulon pangeranku. Nek awakmu ngaku pangeran meneh srengenge ku tokno teko jagat kulon, aja wetan lak nyonto lak. Bu. Nyonto karek norok notok ae. Gak iso norok notok mau.
Taruh tok iso apa sing gak iso. Wis bareng mari ngono napa diseneni. Wis ayo nek saiki kon mau iso mateni nguripi saiki pangeranku iso gawe srengenge teko jagat wetan islep nang jagat kulon. Nek kon ngaku pangeran mesti saingan sing fair, gak oleh saingan gak sehat. Yo, pangeran, ayo aku pangeran. Wis ngene kon ngetokno jagat teko kulon. Wah, lha nek ngono aku gak iso. Walah, wong gak entos ae lho. Wong gak eruh kocok kemeru. Wong gak entos iku kocok kemen. Manut, nek mboten saged manut. Nggih, ngoten critane. Wis. Gak iso aku nyesa Musa nek kon kepengin ngetokno srengenge teko kulon. Ing kuntum takilun nek kon niku duwe akal, akalmu akal waras. Gak oleh aku ngetokno srengenge teko wetan yo gak lah. Kon teko ngetan iku lak padha wong asale pangeranku sing gawe. Kon ngono tok yo aja nek kon kepengin fair kudu. Ayo kon iso apa? Maca Qur'anmu enak, nek kon nyaingi Qur'anmu wacane enak tak gak enak ngono lho saingan niku. Ayo iki ngerti apa hukum-hukum. Nek kon nancene kepengin saingan sehat, ayo utarakno kitab apa sing kon waca ngono. Ojo gak fair ngono, gak oleh. Akhirnya terus Nabi Musa qala la ini takhatta ilahan ghairi la aj'alannaka minal masjunin. Akhirnya Raja Fir'aun boten saged ngalahaken jawabane Nabi Musa, boten tambah sadar, boten tambah boten tambah muring. Ngoten Bu. Wong salah iku nek salah bener. Oh, aku salah. Iya, Dek. Nek ngono meneh gak ngono maneh aku tak ngene ae yo. Ah, iku jenenge salah salah tapi enak apa mboten? Ono salah kaprah. Apa salah kaprah? Salah kaprah iki wis seru salah didudui sing bener gak gelem nrimo tambah muring sapa ngono iku gak oleh lho ngaji gak oleh wong liya awake lha wong liya gak oleh nduding wong liya pokoke ngaji ki aku iki sing salah aku sing salah gak ngoten gak oleh wong liya salah gak mari-mari wis terutama sing duwe bojo lho nggih halo sing duwe bojo kepengin tentrem apa mboten kepengin ayem apa mboten carane royoan salah kandhane kono ku yo apa Pak kono iku jare bapak lah kono apa rame napa rame Kanjeng Nabi pinter ngekeki contoh yo ngopo sih Kanjeng Nabi rumah tanggaku sik ono anggitmu Bu ngadeg lepek-gelunggu rumah tanggane nggih kaya tanggane lho nggih enten tangga siji enten tangga sampai piro santai sampai sampean mati dadi wong rumah tangga iku won percaya ta mboten anggit mual ada ngomong Kak aku gak seneng sing saiki wangel tutur-tuturane tak tinggal ae gelek liyane tambah nemen non kandhani kok gak ono lerene
Nggih. Lerene ya napa sih Kanjeng Nabi lerene enak. Engko bengi delok anakku yo, aku engko bengi ngaji. Kaya kula ngeten iki, nggih ancene kula niku niru Nabi titik-titik. Masih mboten akeh nggih. Supaya mboten tersesat. Engko deloken. Dadi nek kenal aku iku aja kenal jenengku tok. Kon kudu kenal kelakuanku, ngono, Pak. Sampeyan yo ngono kenal kula gak oleh kenal Khalil tok. Kudu gelek nduk omah yo apa yo? Gak rame ngono ah. Ya apa sih nek nyelesekno masalah sampeyan ngono. Gak oleh jenenge tok, gak oleh enak arek budal numpak nulih ditenong ngono tok. Liya-liyane kudu didelok. Akhire bareng Nabi ngongkon tibake mriku. Dinteni suwe bengi niku cakok teko. Masya Allah, yang ngono cakok teko. Tibake omahe niku dibuka kali garwane Kanjeng Nabi. Bareng lawane dibuka iku temuk-temuk terus ditanggeti, "Sampeyan lan apa, Bu?" "Kula ngentosi Kang Mas Kanjeng Nabi." Walah. Bareng teko niku ngantuk-ngantuk saking suwene, Bu. Kaya sampeyan nek ngenteni suwe ngeten lho nggih. Sabar oleh ngenteni. Masih gak teko dinteni ae kaya wong kaliwati. Mantun ngoten barang keturun terus gletak. Gak ngojo saking suwene. Kanjeng Nabi dok-dok ditutup lawange supaya kok cek aman. Bareng didok-dok Kanjeng Nabi teko omah terus kondo, "Assalamualaikum." Assalamualaikum mboten jawab. Kanjeng Nabi ku nek salam ping 3 nduk jero omah gak jawab. Balio. Ojo terus ae. Sebab nduk omah iki ya macem-macem. Bu. Paham? Allah ping 3. Dok. Assalamualaikum. Kok gak ono. Ojo diteter gubul assalamualaikum salam ojo. Ambek ngenteni wonge beke moro. Ngoten lho Bu carane. Assalamualaikum ya ono ilmune. Gak angger salam. Assalamualaikum. Jeda dhisik beke wonge metu ping pindho. Assalamualaikum. Ping 3 wonge kok gak teko. Ngoten iki alah beke repot. Lho repot niku macem-macem nggih. Enten sing repot korah-korah. Bu, enten sing repot nang jeding. Nggih mboten? Enten sing repot ya macam-macam wis, nggih. Lah paham nggih? Lah ngoten niku gak oleh terus. Terus kapan-kapan engko rono maneh. Walah ngono rek salame. Ayo ngono lho kon gak ngaji lho dadi opo? Urip. Salam iku lho ono carane, nggih. Bareng iki wis balik terus ngelilir. Barang ngelilir Kanjeng Nabi didelok-delok wis as-shalatu khairum minan naum. Masya Allah subur gerakap-gerakap pun. Sing wedok guwetun dihilangi ngantuke Kanjeng Nabi teko persis. Assalamualaikum salam. Akhirnya langsung salaman. Kanjeng Nabi kali garwane. Bareng salaman ngomong ngeten, "Ngapunten Pak nggih, Kang Mas Kanjeng Nabi sepuntene sing kathah. Kula wau mboten sengaja, kula wau keturun." "Enggak, Dek. Sing salah aku, Dek, sepurane sing akeh. Aku biasane gak teko bengi mau iku kebengen, Dek, aku sing salah." "Mboten Kanjeng Nabi, kula sing salah. Kula kirang kuat nggoki sampeyan, kula niki lemah." "Gak, Dek, aku sing kurang bijaksana nata waktu, Dek. Aku royokan salah." "Mboten kula." Suwe-suwe wong loro iku kruntel terus manak maneh, ngoten lho. Kanjeng Nabi niku ngoten nek dicontoh. Ayo kacak didik mbek sampean kali kula niki. Perkara apa sing gak gegeran, insyaallah. Mulane ngajine muga-muga barokah nggih Pak. Ngoten crita. Dadi royokan salah. Aku iki sing keliru.
Aku gak pinter dampingi wong lanang, gak semangat aku iki. Aku kurang pinter, kurang nyetel aku iki ngoten. Sing lanang nggih ngoten, wah. Aku dek kurang bijaksana aku itu. Aku kurang temen ngramut awakmu iki. Mulane kon biyen durung entuk aku dek, awakmu lemu. Saiki bareng entuk 3 tahun awakmu karek lunglih. Gak gelem nyalano wong liya, nyalano awake dhewe. Muga-muga manfaat nggih. Dititeni niki cek tambah seneng uripe. Wong sampean gak manut guru belas dituturi guru ngalor yo ngidul. Tuturi ngetan yo ngulon. Ya apa iso ayem. Sing ayem nggih. Kurang titik iki muga. Sekarang pinten menit Pak Makin? Biasa nggih. Biasa nggih saya. Bareng muring-muring wah kon nek ngrono Mas Junin awakmu jange tak penjara. Dadi dituturi sae sing nuturi tambah diancam jange dilebokno penjara. Ngoten. Niki zamane Raja Firaun. Cara wong saiki wis cara wong saiki di penjara, di penjara gawangane gak diwawuh ngono nggih. Penjara iku ijen gak ono sik ngawuh, jane ya wawuh tapi gak diwawuhno. Jane ngono wawuh tapi gak diwawuhno. Apa gak diwawuhno? Polane gak oleh wawuh. Qala awalau ji'tuka bisyai'im mubin. Ayat 30 Nabi Musa ngendika, apa sira tetep arep nguncoro ingsun senajan ingsun bisa nekani sira sarana tandha bukti kang nerangake kebenaran ingsun. Akhirnya nggih tetep disampaikno, ojo diterusno on Firaun, aku iki gak niat apa-apa. Aku rene kepingin selamat awakku, ya nyelametno wong sing kenal aku. Nek aku duwe anak, ya kepingin nyelametno anakku, ya kepingin nyelametno anake ya anake dhewe, anake wong liya nggih. Nah, ojo ngene. Ojo kon nyelametno wong awakmu dhewe gak selamat. Ojo nyelametno anake wong, anake dhewe aja. Nabi Musa kondo ngoten. Musa Firaun, aku iki rene gak kepengin apa-apa. Gak kepengin jajah negara, gak kepengin aku dadi wong kuwasa. Aku gak kepengin dadi wong sing supaya wong-wong kabeh duwike dikekno aku kabeh gak. Aku rene ku kepengin aku slamet, sampean yo slamet sedaya. Anak kula slamet, anak sampean yo slamet sedaya. Mboten kepengin apa-apa. Nek iso aja ngono, Bu. Nek iso aja berarti kudu enek napa? Kudu enek sing dikandani mawon ambek ditungakno. Muga-muga purun balik nang padha slamete, padha barokahe fidine wa dunya wal akhirah. Rabbil nabi barakatihim wa dinal husna bihurmatihim wa nabi tariqatihim wa mu'abbatin minna bi'ani rabbil fanfa'na bibarakatihim wa dina husna bihurmatihim wa amin nabi
Hidani Rabbi Mammana Bidakatin Wadina Husna Bihurmatin Mani Nabi Tariqatihi Wa mu'abatin Al-Fatihah. Suratul ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'al lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakirna minhu ma nasina wa'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-lail wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' madkhalahum warfa' darajatihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana dzulamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbi habli minas sholihin Rabbi habli minas sholihin Rabbi habli minas Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.